Belum loh, belum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng lalu bapak kalian ibu masyarakat pundi mriki wau dodok nggih lan wilujeng dalu ugi bapak kepala desa ugi perangkatipun ugi bapak-bapak panitia wilujeng dalu sedaya kemawon kula kalian kanca-kanca badhe ngaturaken pasugatan geni-geni manis campur sari sumangga Kang Mas diparingi loro sesikat. Bisa ikutan berjoget Budi Wijaya. Nyanyi bareng-bareng. Ada segadang. Ati loro sesikan ayo yo halan nanggut riko loro ati yo riko layani buah sedikit sing arep kenalan wis kadung ati loro sesikan Sopoloni sing gantru-gantru lori siji rasane sewu gelang ali nek kritik kembang mawar di kolio Dinda Audio juga terima kasih. Neng Nur Fadila loh ini. Majano. Halan takut riko loro ati janjine riko nulayani buah sedikit
sing arep jendolan sadong ati loro ketigan halah takut riko loro ati Ayo. riko bulayani buah Yo. rezeki sing arep kendolan sadong ati loro ketigan aku kembali mawar mekar barani aku kamu sambiar cinta suci dan singkap piala kaya hati loro ketigan sopo wonge asih kantru loro siji rasane sewu gelang alis ning kriji kiwa kembang mawar di gowong liya Matur sembah nuwun. Terima kasih Om Jana. Nggih, siap. Saya di belakang Anda. Ning Nur Fadilah. Haji. Etese rek, Mbak Nur rek. Niku bolo-bolo sabu. Kayaknya ini mantap dicas loh Mas Jono. Oh, Makanya nggih full. Kita harus tampil maksimal. Kalau sing ngecas dicas dhewe. Nggih ning sampun ngaturaken tembangipun loro sesigar. Loro sesigar Mas. Tembange lagi. Iki menceritakan kisahku Mas. Ah, apa iya? Iya kisahku kok terus. Curhat to iki. Om Idi, sugeng dalu. Heeh. Nggih ning maturaken sembah nuwun kalau sampun dibantu masyarakat dusun Kedondong. Dusun Kedondong. Desa Ngampel Kecamatan Balungpanggang Balung Panggang. Kabupaten Gresik Jawa Timur. Gresik Jawa Timur Indonesia. Oke, langsung kemawon. Seperti biasa, Seperti kita biasa. kasih kesempatan dumateng Bapak Kepala Desa, Bapak Kepala Desa, perangkat dusun, perangkat dusun, juga panitia penyelenggara pagelaran juga dan Bapak mimpi. Panitia. Monggo Bapak. Monggo Bapak, Nggih. minggaten suasana Budi Wijaya. Kula aturi. Kula aturi Pak. Dipun paringi kesempatan Nggih. sebelum kula minangkani pamundutan Ajeng. yang dari belakang, dari samping sampai kula trami. Ada 20 nawolo. Oh nggih. Pripun Bapak? Bapak kadusnya wonten? Pun siap napa niki? Pun siap to dereng? Dereng. Menawi Dereng panas. Yo. Masuk mau durung panas, Pak. Tak ambil satu. Jee. Nggih, iki dari sore oleh ngekekno ning sakit. Yang Oke. diminta requestnya tembang dari Banyuwangi kanggo Riko. Kanggo Riko. Dari Ayah Jessica utawi Mbak Eva Sapu. Mbak Eva Sapu. Kulon uringin anom. Oh, sapu kesamben. Oke. Kanggo Riko. Kanggo Riko. Juga dari Sabu Watu Blorok. Watu Blorok. Bapak Suyudi, tapi Bapak Sayudi menawi nggih. Suyutu nggih. Yang diminta tembangnya Sumanding. Sumanding. Ditunggu. Ditunggu yang lagi viral ya Mas ya. Yuk monggo sambil nunggu persiapan dari Bapak Manada, Bapak Kepala Desa. Yuk. Kanggo Riko. Delewung, monggo. Dikasih Kang
kanggo Riko untuk seluruh masyarakat Dusun Kedondong. Ada Memo Wulan dari Terima kasih Mas Sujono idolaku. Masuk deh. Sing ono hang bisa ngalangi niat iki masota samudra sun aruni. Sing ono hang bisa diatasi welas iki masya ilang nyawa sun melati. Sonakoni kanggo Riko. Siji-sijine mung Riko nang ati ingsun selawase separuh raga iki ya romo kanggo Riko. Kanggo pean lo sayang. Selamat datang untuk seluruh Mami Okta, Mas Roso. Sing ono hang bisa ngalangi niat iki masa yang nyawa sunaruni. Sing ono hang bisa diatasi welas iki masa yang nyawa sun melati. Sonakoni kanggo Riko. Sano, sano, Sana ya Mas. pancen sano. Rumah Mas. Oke, siap. Siji-sijine mung Riko nang ini son selawase separuh raga iki ya romo kanggo Riko. Mahu mahu. Mahun, mahun. Ada neng mandi lo bolong. Budi Wijaya seneng aku. Juga ada TAJ, senangku pokoknya. Ayo, yo. Sing ono hang Yo. bisa ngalangi niat Yo, yo, yo. Oh, ilang nyawa sun melati. oh, oh, Sing ono hang bisa diatasi welas dulu. masya ilang nyawa sun melati. Sun lakoni kanggo Riko. Tetep kanggo Riko pokoknya. Tetep kanggo kamean Mas. Masuk. Siji-sijine
sijine mung riko nang ati niso selawase separuh nyoto iki ya remung kanggo Riko. Caca oh ya. Wow. Wow, kanggo Riko sampun mas. Nggih kanggo Riko. Sampun. Nggih sampun. Niki Bapak, Mas. pripun? Nggih niki wong kula angsal pesanan mas. Saking Disuruh membaca. monggo Nggih. dibaca dong. Nggih niki pengumuman pemanjingan Waduk Jombang Delik diundur atau ditunda tanggal 26 bulan 7 2026 hari Sabtu malam jam 12. Terima kasih bertanda Bapak Supadi. Oh nggih, suatu pengumuman Perpindahan tanggal. Oh ngaten. Nggih Jombang Delik pemanjingan waduk. Oh nggih siap. Nggih niki lek mboten dibaca nanti kula sing disetrap. Oh nggih. Niki dari Bapak sampun nggih niku no. Sampun Mas. Nggih dari Bapak panitia nggih. Nggih. Yang diminta nyuwune napa to Bang nggih? Krikis. Krikis. Tembang Banyuwangi memangnya tahun-tahun ini agak melejit nak nggih. Nggih. Wis pakai penak-penak tembang Banyuwangi. Contohnya kados niku Kang Duriko. Krikis, warung tendo. Gambang kiwo. Wow. Seneng aku iku. Krikis. Aku lek krikis iku eling pertama iki lho Mas. Pripun? Sing nyanyi Gambang Kiwo biasa iku lho ngoten. Mas. Ya terserah diri nggih. Langkah. Nggih, yo. Yuk delewung. Krikis sobat. Yo. Lagu andalannya Mbak Nana. Budi Widaya. Terima kasih Budi Widaya. Ada THJ Audio dan juga Juga ada Dinda Audio, terima kasih. Juga ada Wijaya Videotron, juga terima kasih. Terima kasih. Ada Biar Petnya Indonesia, Coordinating.
bareng-bareng. Gomu ya ya. Kari manis ku arang manis samyai kulo. Wes yo juga ada trio Irama Jos lagi. istimewa. Odra, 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 odra. Sika Kari manis ku ramane samyai kula. Wes yo dong mriko mikir sing kari manis ku arang manis samyai kula. Sawen nang aku. yuk Wes yo angen dipikir apa kerasa. Wow, Wow. Senana. Iya. Yo tembangnya Jan, kalau dirimu Banyuwangi Jan piye ngono rasane? Ini lagu pertama saya Om Jono. Ikut Lagu Banyuwangi pertama. Oh gitu ya. Nggih. Terima kasih. Yuk. Pripun? Nah, barangkali dari Bapak Panitia, Bapak Kepala Desa. Bapak panitia dan Kirang juga satu. Yang diminta tembangnya apa? warung tenda. Banyuwangi lagi. Banyuwangi lagi. Warung tenda. Mantan iki warungnya diobong mawon. Lah. Diobong yo dirimu senane Reni gitu. Takut kok. Kritis. Bukan jadi dewi lagi ngrintis. Oke, sobat ibu dibuatkan masyarakat, dibuatkan penonton yang malam hari ini padat merayap no, Alhamdulillah sangat gak pamer padat juga gak merayap. sombong. Nah ini fakta. Memang kenyataannya seperti ini Om Jono. Dimana LBWC tampil pentas, wow, alhamdulillah Wow. penontonnya full banget. Alhamdulillah yang di depan juga sampai ujung suwana, sampai mboten ketinggalan kulo. Wis pokoknya Terima kasih semuanya nggih. dari seluruh Sabu, Sabang. Tanpa terkecuali matur nuwun. Seluruh Sabu. Terima kasih Sabu. Nanggap Dewi pokoknya wis Mas Eko 17 tanggal 8 Kuali bulan 8 tanggal 18.
Salahe dirimu tekone aja bengi-bengi. Ini satu ngarep. Kula ndugi ndisi Om. Dirimu ya. Nggih, kula ndugi ndisi. Oh. Niku Piye? melok masang panggung. Demi Trans Jatim niki. Heeh. Percaya rek. Yuk monggo Drewung. Request dari Bapak Panitia masih warung tenda. Deleweng. Ada si Imut Mbak Adis. Terima kasih Neng Nana. Kopi susu anget-anget, asik, gedang goreng panas bisa. Yang disediakan yoro neng meja yang biasa rande. Ludruke Budi Wijaya, asik sindene ayu temenan. Wes kadung jadi langganan emang sing bisa semlalekake. THJ Audio. Juga ada Dinda Audio, terima kasih. Wijaya Videotron juga terima kasih. Anget kopi susu gula Adis Imut akadem seger lan uga tambah tenaga. Gedang goreng iki aja ketang atili ono. Aku terang enak ngurangi pelanggian riko. Warung tendone Budi Wijaya. Juga ada trio Irama Jos Lobolo. Kopi susu anget-anget, Asik. gedang goreng panas bisa. Yang disediakan yoro neng meja yang biasa rane. Ludruke Budi Wijaya, asik sing dodol ayu temenan. Wes kadung jadi langganan emang sing bisa semlalekake. Icik-iwir. Yuk. Mas Jana, Tribun. kasih mantunya dong Mas Jono. Mas Jono aja ya yang ngasih ya. Yuk, ayo Mas Jono. Ayo jalan-jalan. Anget kopi susu gula Adis Imut akadem awas seger lan
ya tenaga gojang goreng iki aja kita tili ono kadung kurang enak nurangi pelanggan riko. Sampun mas, sampun. Bendo, mendingan Jis. Nggih, sampun. Nggih. Pripun? Niku juga bapak panitia niku. Nggih. Gino sebelum bapak request lagu, Nggih, saya Mas. baca yang ada di grup Delewong. Oh, nggih, Mas. Ben saya nggak lupa. Pak Nggih. Lurah, Bu Pak Lurah mana itu mundut nyuwun atau nyuwun lagu Lukaku. Nggih, wilujeng dalu Bapak Mundut. Sama Mas Eko juga minta Boro. Lukaku. Borok ya, Mas. Lukaku Boro. Mas Eko nggih tunggu. Ngene lho no. Oh, Mas Eko Transjatim. Minta Lukaku. Dungaren. Sama dengan Pak Lurah ini minta Lukaku juga. Nggih. Nggih, untuk bapak-bapakku yang ada di atas ini mintanya apa, Bapak? Ayo. Tek. Nggih monggo, yuk. Satu tebang Lukaku. Lukaku. Nggih. Bapak ini ki wau nggih nyuwun yang luka-luka ngono, Mas. Alhamdulillah. Cocok. Iki kanggo sing luka-luka ngono lho, Mas. Masa iya ta no? Kayake ngono deh. Cuman lagu lo ya iki. Ini bukan cuma lagu loh Mas Jono, tapi kisahku. Lukaku. Kisah kok terus. Barang-barang di sini. Ladrok. Belum kering lukanya hatiku, luka bekas kau sakiti dulu, tapi kini engkau kembali memohon mengharapkan cintaku. Sebelum kau kembali padaku, baik puaskan dulu hatimu dari cinta lain cinta. Puaskanlah hatimu, nanti baru kau datang padaku. Belum kering luka
terima kasih tim pedot dan kawan-kawan. Napa Bapak? Pripun Mas Jono? Tinggal satu lagu. Tinggal satu lagu. Nggih. Tapi kita cek wonten sumanding. Nggih. Bapak riyen napa niku Kang? Bapak jenengan nyuwun apa, Pak? Sing keras nggih, ben semangat nggih. Napa ning? Selintutan. Oke. Selintutan. Baik. Gini. Anjane niku sing apa? Pripun? Sing tua-tua niki gampang bojokane. Wis. Betul. Heeh, wis darajane apa-apa pokoke dhuwit kena wedok kabeh. Ser, aku dorong lho ya Pak. Durung Ibu. Nggih. Kula ta, kok dipecat kula. Yang minta sumanding ning nggih mangke ten Bedayan nggih. Nggih. Ngapunten waktune nggih dibatasi kok. Nggih. Monggo tebang terakhir yang diminta. Selintutan Mas Jono. Selintutan nggih, monggo Ciliwung yuk. Selintutan loh Mas Jono. Idolaku. Iki lagu ya. Cuma lagu ya. Aku rasuli saben dina mikir terus hati-hati. Lagu Mas Mojokerto ngulon pacitan sliramu jane tresno laka selindutan. Pancen salahku saiki ne jujur saja kepadamu gawe kakang yo among sembranan rata anggap temenan kok kekablasan. Oke, di bener Jarum Langit. Ada Mas Sujono idolaku. Terima kasih. Jika ada yang menolak ulang dari Sumpah hatiku sumpah. Tak pikir-pikir, kau tambah jodoh. Tresno ning ati, kemas wis blejani. Loro ati ditinggal seorang diri. Sakno ya Mas. nyebar sodoko mbok sing sabar aku janjiane koneno janjian setia takkan pernah sirna janjiku suci tertanam dalam hati. Akan gunakan janji setiamu. Jangan sampai bohongi aku. Katakanlah isi hatiku, aku tresno mresiramu. Budi Wijaya iki Dan kelewat galoyo dan juga Trio Iramaco.
padamu jujur iki gawe tane kakang yo amuk emang rata anggap temenan kok kebablasan Jujur ya, jujur. Suman hatiku suman. Tak pikir aku tambah judes. Tresno ning ati kang wis blecani lara ati ditinggal seorang diri. Lara lemah. nyebar nyebar kodong nekoro mbok sing sabar aku janji ra neko janji yang setia takkan pernah sirna janjiku suci tertanam dalam hati Akan bukakan janji setiamu. Jangan sampai bohong aku. kala isi hatiku aku tresno sliramu Berselintutan. terima kasih tembang terakhir no niki mau nggih Oh, nggih, Berselintutan. Mas. Ya punten Nggih, mangke wonten ten Badayan serba-serbi. saya rasa semua sudah tahu kok waktu Nggih. ini nggak bisa lama di acara campur sari niki nggih mangke pinanggeten Bedayan cuman kejedeng Nggih, taring yuk. remong mawon monggo perform terakhir Langsung
Jujur saja ku tak mampu hilangkan wajahmu di hatiku, meski malah mengganggu. Hilangkan senyummu di mataku, ku sadari aku cinta padamu. Meski ku bukan yang pertama di hatimu, tapi cintaku terbaik untukmu. Meski ku bukan bintang di langit, tapi cintaku yang terbaik. Oh, meski ku bukan yang pertama di hatimu, tapi cintaku terbaik untukmu. Meski ku bukan bintang di langit, tapi cintaku yang terbaik. Budi Wijaya. Sak Jose. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.